ijen pada ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Bagong, gandeng aku tanggung bengok wis celengan. Mulai kaya pada didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi arek. Kulo kejek-kejek. Jeneng lu candane kulo jreng-jreng-jreng-jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba tengson kontrol. Oh. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Cak goblok. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna ta? Pate sengkune mau kita ayo melu mlebu bareng bro. Anak-anak Pandhawa komplit neng kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nanggere tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik terus. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Gandak bleguduk soal gembol sumarante sumarante. Ya ya Semar selamat tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh ya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh ya Bagong. Pengais tuku tamparan aja Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kalu mung kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Nyuwun ngapunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Ya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet. Rawe yang. Loh, iki Antasena. Heeh. Selamat Antasena pangestuku Tampanana. Yang penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat, Yang. Bekti kula kunjuk, Yang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggo mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanana, Gatotkaca. Yang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula nyuwun bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Iki kaya kaya Gatotkaca kaya kantor jae. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, wah mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae, Pak. Dinai rante. Kae engko nek ora permana rusak apa-apa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kula wargamu lan anak-anakmu kabeh para ponokawan. Dene ndungak angkara, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa?
nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dirangke kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa tejo mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta Rembulan menika Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sawana ning karang kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejo bamung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina mergo tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ing mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe yen kowe saguh ayo mangkat ning yen kowe ora saguh sebab e apa mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh ngomong Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhana iki nggo ngapa? Ten pendhana iki. Gus. Kuwi nggo karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon Jata si Durna e. Sago nggih, Den. Heem. Hah? Heem. Sing tetek ta. Rasah ora ndirasa kepenak. Sago tandaran Tasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sewane Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Wesa ngarep kok ora-ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Lah kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok yo yo. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Hah? Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki. Lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina mung sedhela, ngono? Tekan Ngastina mung sedhela. Ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kowe cukup menawi rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja ming yutan yen perlu melihat aja meng melihat yang perlu triliun kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana nek kuwi nopo duit saka negara Ngastina uripmu ora kaya ngene iki iso mbangun pendopo
iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sebentina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tetak ana negara Ngastina, kowe gelem suwan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe. Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegira karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ana anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paribeksa Nayantaka. Delora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng, Pak. Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Ndandurna? Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina jeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku mata duiten. Saman tau ngerti lho Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wis dikai dhek ra gelem. Semar niku mimpin genduran wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Ini anggapnya bapak kula ini mau duitin apa ya? Ini bapak kula ini dua ini penemu dua ini jati diri orang gelem rawat negara Ngastina. Ini ku sebabnya bapak ini dua kegayuan. Ini mereka bangun desa. Mongko syaratnya angel, syaratnya kudu digayo. Nek bapak ini gak ke desanya teng negara Ngastina. Terusnya bapak ini ku mementingkan diri sendiri, tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah, Edian Bagong kata-katanya ampe meneng sih Antasena. Wah, wak totok dasmu lho. Weh, lali aku tak kira kowe bolone durno. Ana ngurine durno e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun di ampun dikisro omongan kula. Ana terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa we wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngaten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negara teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani penembahan. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gom. Kuwi rapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gom. Kuwi apa itu, Tru? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Woi goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilo ngarep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya.
Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombok wis cengcengan. Mulai kaya padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi ae. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sa ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nak pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ra. Nek Siwa Semar mbangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju ora. Kaya inspektur rasane. Darantasena opo, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Dara gadut kaca. Iye. Saman nate kemutan boten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garukaca ndedol saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang kademel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Namarta. Karang kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali bapak ali Petruk ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Diar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndaran Tarjo? Piye? Saman nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok cok bloko banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150 bab. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye.
kadang-kadang kudu ora mbilani, nek aku mbilani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Okay. Iya. Dhewe kaya ngono, Yai. Bengi iki dhe ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Kadang aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arne ndi? Metuke kula wa. Alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe. Tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lorone, Pak. Menjawab, Pak. Yo, sing hati-hati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing hati-hati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Tru. Yo mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Reng, apa? Nah, aku mati. Aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan, Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh, dadi kaya ngene kene, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Endang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngopo kowe kendhak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garu Kanca. Ya, Kang. Iya. Karo Kakang Onturjo. Ya, Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya, Nyu, ya. Inggih, Kakang Mas. Asem itu mbebeda aku. Tak plotroke kathoku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem e. Stres to, Den? Yo, tenan. Oh, asem e. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe, waduh. Kowe tak pecandas semua lho, kowe. Kok ndugang barang gemes ya aku. Angsung tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, gak metu njawab enggak. Saman metu njawab metu ndelok. Ya ayo nek ngono metu njawab. Karo aku bulane do seneng metu njawab ora masalah. Wah tak totoki ndase Bagong ngomongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Kowe aku jenes, aku sengit kaya karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya, susune mencetot ngono kaya. Kowe sing bosok iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Jan, nggih? Iya. Ngomong to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kang Kaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisang Geni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garu Kaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mongko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh?
macem-macem ora yo nganti rampung, iya nganti rampung yo. Tengok nang kene, Gong. Hah? Dolan-dolan sudah metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iki sing kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya, Pak. Nah endi? Manut. Sing sarean kok endi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek kan ya. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan we kerang apa, Pak? Ora iso ngonceki to kowe? Hah. Ora perkara ora iso ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Eh. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Eh. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksude. Heeh. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Eh, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Eh, sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Aku bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Heem. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heem. Mandekoto lawan pindi pasor tambur miang suling pepanden talutek ong miang suling pepanden talutek ong Depate pripun Kakang Duna. Lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula kok ora penak. Sarsir-sarsir mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake debate. Oh, nggih, dursasana lho. Wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna nggih lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing palange karepe Kakang Durung Limboyo nglawan Semar singkirna ya Dursasana. Wah nggih ngestaken dawuh Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu do padha budal iso wae kula diraken Kakang Masmo apa kula diraken. Oh, yeah.
pranggul mungguing ngajurit kebabak bawanya bentar bawatnya bentar ngong kebabaknya mungguing ngaloko ngong Antasena Pak De Surtayu ya. Lah kok dadi kowe ingkang ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pak De. Perkara tentreming karang kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pak De Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo ki bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pak De kundur. Loh, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pak De arep nekat ora wirawir antas malam-malam bakal tak putung. Yo, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pak De nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pundhen soto Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewuh, pek ewuh. Ayo. Gage bubarno para soto Kurawa nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pak De Pak De Kurawa. Thank you.
Minggir. Gatot Kaca dasar para nyata. Siwa Arta Parma mboten purun kundur kula ing ngebadi ngunduraken kula wae. Lakon pecah dadamu kowe. Monggo diwejajal. Hah? Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Di Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati jeneng aku. Ayo. Ngejawopo tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Ulah kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dhewe di tanganmu. Melocot sira. Oh, tibano mati ae. Dale. Wedan. Tanganku kejuk-kejuk ento, Juk. Dial we. Wah. Aduh. Wah. Wah. Wedan. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, sertayu wonten dawu. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartamarma, anak kula pringgondani Gatut Kaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatut nggih. Wah. Durma Gati perang. Pelang man. Mm-mm. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja iki anake Werku Dara cek mbarep. Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kula di anu pidak cikil kula. Apa? Di pidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Barang niku dheweke le temandang ngece ban ngenten iki mintangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sira kula jegloke nganu dengkul ngene dengkleng kleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Jamban dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belo apal man.
sampean maju, sampean maju. Hop, ngandani to joloke. Ludak. Maju mulai, sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengkeli. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Dies sit ngenten. Dies walik set set ngenten terus diganteri ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinahe dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing kurang maju? Man. Hmm. Kuku-kuku lajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wah, wani. Mung suwe to, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo ponokawan. Wah, lata. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena Antarja gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba ndendendend. Kok malah montor to? Kula dukung bondase. Anak Pandhawa pira-pira kula paten kabeh. Maju kuku. Kula terus mikir kula tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena cagak anim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegak Gatot kaca ya gelem. Antar jaya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng walikan. Cicitraksi sing iso mateni Antasena. Pengumuman. Cicitraksi iso mateni Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman, mama, sesengkuni budak, mama mangrungake, Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Thank you.
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek onggatekke. Mbak Sigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Mememan. Hmm. Sa-sa-sa-sa sampean weruh. Sa-sa sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah-mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatet. Tatet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun-tantun-tantun tak jeng-jeng jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun-tantun-tantun tak bae kula kuku kula seneng banget. Saman-saman kuku kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Heeh. Niku tangane Antasena codhep nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng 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 dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teteteng riki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju cah goblok. Man ada apa ya, Man? Kok ana apa kok kaya kemeden? Di. Di. Madhep rene. Waduh. Teruske ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sesing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ketemu karo aku arek nyocoki panah iki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedelar to kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Sosok nenek ngombe tiram mendelek-mendelek. Saedan. Pak Diku Kurawa ini janjane lucu-lucu lho. Mengkok pakar tine aku ra seneng. Aku seneng pakar tine lho tak uripi neng kasatrian tak go hiburan saben dina. Apa padake ngoningan? Manik pe jajalan atau lah? Kok metune arep wani po? Loh, lu menggenake. Ora arep wani ngong apa wani karo Antasena wani demen modar apa ayo ta wis kono mundur mundur bali Pati Sengkuning ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah piye Pati Sengkuning ora gelem bali jotosi wae iki serius aku soalnya dendam tak tersewa waduh guayane kaya cah enom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cucu maneh dadi apa wae.
Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtuhane Rebaya Nirwikara. Tapasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitna Semuriris Semuriris Eko balik titi Yoni Gondo Yoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Mun katon padang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adikku wis anggeni. Sowan Siwa Dwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngawarta nyuwun pustaka jamu Simyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun, matur nuwun. Ninggang driya Dirwang Candra kata wengan sumo ing dias katu rita liimut kabiyataning rucit rem remeng dri Yoma Namum Kekuwunging Bang Wisesa Nimang semono mati luwe ono sasmintan ingsun jagat wasisan ing Ubodoro Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggu niro ngadep sawetara
iki ora pangling kaya ana sowane anakku lanang drep silo geni, lan anakku nanang ngrandu gumbolo. Wis anggeni padha rajo sak prap tamu nggir. Pinayunganing kami dadan, po. Aku ngaturke begitu katur ya, po. Iya, cah bagus ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena ora harjo, cah bagus. Selamat tekan aku, Pak Di. Aku ngaturke begitu katur ya, Pak Di. Iya, iya. Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestune wakmu Indrawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kulup atmajaku sakarone. Apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa timbalan? Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati? Sepisan ngaturake bekti katur ya, wa. Ya, wis anggeni tak tampa. Dene dungkap ing ngangka loro. Prataku ing negara Indrawati sowan kersane Kanjengku Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar? Iya, wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matura ingkang tetela. Ngene ya, wa. Nalika semana aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggir. Iya. Tumuli aku nganti lawan para putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau. Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Ila dalah Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggir wis anggeni ora kok duwe gawe tekesi pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Saguh sak biantu nglawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku nglawan para putra kabeh bebantu marang botripating Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Indrawati rumojong. Nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndarawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wa Gandeng para putra ing kepandhegan anakmu Drep Sila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kendhane Ndarawati muga keparenga nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndarawati Siwa Ndarawati Siwa Prabu Kresna ing Duka Yayasini pecaca bang mawingo wanges kumejot padoning latri netra kocak ngondarandir bong wis anggeni ana dawuhmu apa wa ya bener Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jeneng aneh yen to wisanggeni tumuli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangeten nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati? Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh
Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndarawati. Mula saiki yo nggir kowe tak utus Baliya sowano marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kanan goreng Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawing wong tuwa ing Ndarawati iki sira anakku ndelep sila geni, mesti mastuhu dawing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni matura marang Kakang Semar golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating Nating Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan kok nek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudun, telu saurupan, mung pono kawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanaya entuk kaya arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawanta. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuwa aku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya entuka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sago karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Wilah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wolah. Yang ngono kok sih jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndarawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndarawati menika kula. Menawi jenengan niku anggen Antasena menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Ndarawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndarawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah mboten, Nggir. Pun kula kantun ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane mon enter kadadean Mak Cilik. Medal Jawi kira. Yo, tak lakoni nami musim Mak Cilik.
jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ha jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati iki wadul karo bapakmu coba. Perkudara Antasena wani karo aku, gawe rusak Ndarawati wani karo amane Garba Ruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu kowe mirokke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nang ngono kowe? Kowe meneng wae. Sekar Jamu Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki ning Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono kok aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Weneh ki ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane patimu tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa sebab aku tak takon karo kowe? Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kowe ora mbelani kalian kula. Lah, ra kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Ah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Wala kendel kabeh. Lah kok ora iso delikke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Wala ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro iki wong ndugal kewarisan tenan Setyaki. Wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Iye, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma kita lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wolah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gereng senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki, wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Yayi Janaka. Wonten timbalan koko Prabu Werkudara. Nggih. Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak kespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugi kula mboten sumerep dateng putra Waduka pun Abimanyu. Malah sak mangke ujaring para nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom, bilih Abimanyu sak mangke minder saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunyane anak-anakku.
ning gandeng tumrapaku Antarja Gathotkaca lan Antaséna kuwi bocah enom sing lagi rumagang mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane mbarep kakangku. Niat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar oh tinon ler kekonang surem sorot hitan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng antos parep sami Balwacana kasarusawaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gathotkaca dumraja tanpa lalapan tanjabala Mandawa mbya kumulung mangung sireng soto pura anut lakuning Kurawa hene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih wau Prabu sewu kalepatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten mraja ing Amarta krana nderekaken sangganing para kadang ing kapandhegan dining kadang kula pun nyayi wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng boten repotipun Siwana Yantaka kakang Semar Darbi gawe apa kulub netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitaken dewa tumraping kadang kula pun nyayi wisanggeni bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasempenan kanthi ngalmawa cahya tuwe namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babakan pustaka jamus yang jimat kelima sada yen to pustaka jamus kelima sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka jamus yang jimat lima sada kulub atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka jamus yang jimat lima sada nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ing dadi
gegayuane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Kulub. Nuwun pangapunten, Bu. Paribakso ingkang putring pringgondani kemunjo atur sumadhuwa Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetyo dhateng Siwana Yantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetyo parandiri mboten saged linampan. Mila ingkang saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Upami mboten dipun parangaken dinten samangke halumung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wau. Sedewa wonten maring adhawuh Sira Siadyaja nganti wedi kangelen pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka miloro kelawan pajaning Si Abimanyu Sedewa. Ditoto. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih. Milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata, sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten saketaken maturaken pustaka Jamus Klima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mudhar tenan. Ku cah bagus Abimanyu anakku ojo banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa Kanjeng Prabu kuwi sesembahan wong atuamu Koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji lah kok dadi wani kowe matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng paduka ngantos sak mangke paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawono menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Mundak dadi rasenaning para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene kok lak dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhogan pusaka. Para paduka gawanan.
aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan, Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok garuk kaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawaken dening Kanjeng Kakawu Prabu Puntadewa, kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Kerampungane piye? Pustaka jamus ki maksudku kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi aluwer kuduruk. Mboten. Malah samangke garuk kecakan pun Abimanyu sampun wangsul dateng ngarang kadempel. Wah, jlambrung tuyak, monggo kula dherekaken. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing Antarja inggih kula ingkang sowan wa parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu mandula tampanono lho mendigo jimat paripe dayaning kasantosan piye ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Maja Kunjang Karebumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana? Apa pancen sowanmu diutus karo wong atamu apa ditutup pundhen Pandhawa? Apa saka arepe anak kula nang dhewe? Ih. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi dadosna ing kawuningan wau sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho. Semar Badranaya ih kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangki wonten madyaning pasemenan Kyai Semar kadidine amangku Sanghyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencorong mawa cahya tumuntun sinten ing caket kaliyan Kyai Nayantaka. Badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan wau sedaya ingkang dipun tindaken Kyai Nayantaka menika mboten bari saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan mlebu ter saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu Kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugoro. Kula suwun ngambil badhe kinaryo sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugoro kasinggihan mekaten. Antarja Naga Bagindra iya wonten dawuh apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngerti jagat gumelar iki ora ana ingkang dijeluk tiyang agung jebul mung Nata Mandura Prabu Baladewa slagining nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang nalendra ing Mandura
Lah kok dadi ming derajate Semar kok nyias marang Nata Mandura? Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate opo? Ing ngatasé mung kepengin bangun desa wae dadak anggo syarat srana pusaka. Pusaka nenggala iki pamunah ing satu sekti. Kyai Alugoro iki pamunah ing satu sekti. Kowe dudu pusaka bae-bae nanging paring resing Hyang Bathara Brahma, duk aku nglakoni topo ning tengah alas. Yen kudune Semar iki nyawang karo jejere. Jejere mung ponokawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalindra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarjo. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng Antaka nadyan dados bledhug. Raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro. Lho. Mekaten sampun dados prasetya ning manah kula. Wah, adal jagat dewa pandhir ing kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukane dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Iye, nyuwun pangapunten paripaso kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandani sampean ora kena dilermake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padhangi wani petengane apa meneh. Yata laruta saking kutha Sangkuru kula yen namutusa sangsi. Wah, tobat tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara yang ditabuk ngrasake lara apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tak jange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalalet. Wani karo Nata Mandura jaluk mati cara piye? Kakang Prabu, Kakang Prabu. Lho Kresna, inggih Kakang Prabu. Wah, panas maning jajalanat. Antarja kuwi kandhane ana kowe, hm? O menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane ana kowe. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing ngatasé bayi wingi sore wani karo wong gran. Antarja, wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata Nenggala iki ing Alugoro. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipun kula dipun cempalani kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu.
dipun lairaken menika wujudipun satriya menawi ngantos kula dipun pola kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Kok Prabu? Nggih. Menapa kok Prabu sampun dawahaken asta kanpun Antarja? Ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Adem ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaking tata krami kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babali kanepson mekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jembalani dening Kanjeng Prabu Mandura tartemtu panjenengan ulibati runtik penggalipun. Kok Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kosek to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak di Antasena nggo apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugoro. Lho lha Kyai Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo apa coba? Mangung siring soto Kurawa ambahongke ing Ndara Sena matur nuwun nggih. Iya kek, padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Angin sampean kepingin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewene Kanjeng Prabu Mandura. Kusik, Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna panjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugoro Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugoro Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadake siji riyen to.
sudah digatekke. Mbok menawa sudah payu mayang. Bisa dinggo lakon iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane kono apa ngandelar. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulan Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo Marsih, Pak. Asih kok Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengke wonten sunar sing munggah wonten langit. Kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Ultraman. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhak ing kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparinge sing gawe jagat. Mergo Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Nggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa. Mergo wis sinampiran pakarem nggo dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Ayem tentrem rukun niring sambikala Bagas kewarasan tasah sinanding ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.